Ayo. Untuk Umi Hafifah mentaraman para kanca jumeneng Nduk Umi. Ayo. Wilujeng dalu Nduk Umi Hafifah. Sugeng dalu Pak E. Nggih. Menika wonten ingkang pengin mangertos panjenengan menika sampun sarjana seni leres nggih? Nggih Pak, alhamdulillah. Pidalem asli saking pundi Nduk? Kula saking Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Nggih. Kuwi dadi delondonge wong Ponorogo. Iya. Nggih Pak. Nggih, sampun sarjana seni. Tahun niki nggih sing pun wisuda nggih. Nggih, pangestunipun nggih Pak. Asma kinarya japa Umi Hafifah. Umi menika saking basa Arab werdinipun ibu, nggih ta? Nggih. Hafifah menika saking basa Arab maknanipun ringan, lembut, halus, lincah utawa tidak memberatkan. Mula Umi Hafifah ini dapat dimaknai sebagai seorang perempuan yang lembut dan ringan hati. Waduh. Amin, pangestunipun nggih Pak. Nggih, kula dongake ya Nduk. Wah, mangga yuwana panjenengan. Nggih. Sukses berkarir lahir batosipun, nggih ta? Amin. Nggih, sakmenika sampun sarjana seni, panjenengan dadi contoh budayawati utawa contoh budayawan, panjenengan kudu bisa membawa diri ngoten nggih Nduk. Nggih Pak. Yo, kaya ngopo tak ngrasake suarane genduk Umi Hafifah. Bawanipun ampun keri, dimatke, dicethake. Kaya ngopo suarane Mbak Umi Hafifah? Aja turu sare kaki dewa nganglang jagat nyangking bokor Sinden sing berkelas mergo le nyuwara ora kesusu, dimatke, dimatengke suarane. Iya. Wah, nyenengke. Degane kambil ijo, Nduk. Apa? Bejane sing duwe bojo. Oh, ngono. Degane kambil gading, Apa kuwi? bejane sing iso nyanding. Lah dalah. Jan, degane diombe budi. Napa niku, Pak? Bejane sing ndak dina ngetar-ngeteri. Ha iya. Ngeteri napa, Pak? Ya ngeteri panganan, ya ngeteri ya wis kabeh iki mergo kekancan. Ngono. Oh nggih. Ya. Loh, Pak, ngapunten, Pak. Niki Napa? lho, Mas Bagong niki jan ngridoni mawon. Mosok ngeten, Pak? Degane ngambil bosok, bejane Terus? sing iso nyogok ngoten ki. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Iki urung wancimu tak plantok bendo lho kowe. Lah niki engko. selak pengen lho, Pak. Kowe iki wis tuwa, ngurmangsan ana kowe iki karo iki mung sak anakmu. Lah ngopo to kowe? Ora jelas tenan kok. Yo, Syukur. bejane sing iso nyogok. Emang kowe tok sing gelem. Waduh. Lah liyane ya ora. Yo teruske.
isine donga sandang kelawan pangan ora kok jeneng umuk Bagong Grup ki sing kinayang apa wargane si akeh sing sarjana seni lho. Apa ya? napa nggih Pak? Lho, panjenengan wis sarjana seni nggih to? Nggih Pak. Insyaallah S2. Marta kuwi? Lho. Kuwi ya sarjana seni. Oh iya. Terus kae lembonang Mas Ulung kae? Nggih, Kae S2. Oh, sarjana seni. Didik kuwi? Lho. Nah, kuwi ya sarjana seni. Nah. Oh iya, Pak Guru? Lho. Kuwi oh iya, elok. Sarjana senine akeh tur ya putra-putra dalang ya pirang-pirang. nek Mas Bontot niku napa, Loh, Pak? kuwi ngungkuli sarjana seni. Iya ta? Wah, sinden esen sak Solo iki wela lah wis. Ditelas nih. Maksude iki dadi kancane dhek kabeh. Oh, nggih nggih. Aku iki wong tuwa ora mungkin arep Nggih. lusuk. Ya, buriku iki. Wah, kuwi. Nggih sarjana seni, Pak. Ki sering buang air seni tadi. Terus ki, Nduk. Ya iku bagian Manut nipun nanu wong melek sabarana rimo monggo pun lajengaken langgamipun rumiyin, Nduk. Kaya ngapa? Ha ngenteni pundutan saking Bapa Suratin. Iya. Yuk. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni
Ayo semangat Lik Panut. Iya. Jen. Panut iya. Di barang aja Bud. Popeh idolamu ra eneng terus sesuk jan Bud ra apa wis. Sinten to Pak idolane Mas Budi niku? Jenenge Budi Cawuk-cawuk. Eneng kok Mbak, sesuk tak jake. Oh nggih. Heeh, tak bayarane sing ngejak men Budi men sing ngerangkani men si Budi. Aku li bayar tok ae 5 pak li nguleke pokoke sembarang barang men diurusi Budi. Sing ngedusi. Wah, nyawiki barang iki men Budi. Mano. Yo. Kledang Sembah nuwun sampun melantunkan langgam. Wah, jan kepenak ngenteni. Nggih. Langgah rumiyin Mbak Umi. Nggih, ayo. Iki mumpung Masmu Bagong Sumantri wis keparang rawuh rene. Heeh. Disambut diaturi jumeneng. Nggih. Swara suling kumandang suarane. Swara suling kepenak unine. Wilujeng dalu selamat malam good night Mr. Bagong Sumantri. Enje wilujeng dalu Bobo Bagong Darmono sarjana hukum ingkang tuhu minul weng jagat raya. Alhamdulillah panjenengan saged kempal wonten mriki tetunggilan kalian Bagong Group. Nggih, nderekaken malih panjenengan kula risiki niki wau. Lah nggih no, lekas kula nggih risik kok. Aku ra nyono ndereke Pak BG mesti risik lembukane aku. Nggih no, Pisan menika kula tertib ping pindhone tak risiki merga napa? Napa? Samar kedisian dagelan liyane. Kok iso dagelan nganti dagelan liyane disiki? No, yo ora eneng Ora rugi ya. Wong tanggung jawabe kalih panjenengan kok Mas Bagong. Nggih, sowan nika wong ngetol Pak Dalang. Oh, numpak mobil brondol kawilujengan pinanggih saged sowan. kok iso numpak pickup iki ngopo? Lah wong pickup maratuwa. Oh, lah mobilmu nyang ndi? Ha nembe direntalke kok ya. Oh, dadi ben mobile entuk dhuwit sampean ya nyambut gawe entuk dhuwit. Oh, tau lho kula numpak mobile maratuwa pas dhuwure jenek sapine. Lho. Ya wis tak nyang tak nggo mangkat wayangan kok. Tok jak sapine tok jak piye? Sisan nggih. Wah, maratuwa telepon bae. Samar sapine didol. Lah nek aku ya ngedol sapi ya ora isin lho.
Lah terus ngedol ya kabeh. oh malah Wis luar biasa saking sowan ing dalu punika. ayo diucapkan selamat warga masyarakat RW 5 Kernen Boan. Kernen Boan kawilujengan pinanggih Bapak Ibu luar biasa antusias para masyarakate. Nggih. Mriki kula ndrodok kula. Kok ndrodok pripun? Muda-mudi pemuda jangkep nyegat Nggih. ing dalan kabeh. Tentara, polisi pirang-pirang. Duh, yo ngaku. Lah kuwi bentuk tanggung jawab kok supaya aman kok Hansip Linmas nggih sak jagat menika Mas Bagong. wajib diapresiasi itu. Hansip menika pertahanan sipil, Linmas perlindungan masyarakat, Nggih. Babin Kantipnas, Bayangkara pembina keamanan ketertiban masyarakat, Pak Babinsa, Bintara pembina desa. Weh. Wis tak apal ya pokoknya. Polisi Karepe pripun? posisi selalu di tengah-tengah masyarakat. Lindungi masyarakat kanthi ikhlas lahir dan batin. Siap siaga 24 jam untuk masyarakat khususon saking Bowan Klaten. Amin. Tepuk tangan buat Pak Polisi. Ya no, wis tanggung jawabe kok. Pak Tentara, Kuwi ana singkatane. Tentara TNI, Tentara Nasional Indonesia menika bentengipun negara kita. Mila saestu Saya dipun- bakoh. Saya bakoh. Kula jenenge dari tentara TNI ya. Tentara Nasional Indonesia. Iya ya. Tak kenal maka tak sayang. Siapakah Bagong yang hadir pada malam hari ini? Kenal nah. Nami kula pun Bagong Sumantri. Mijil saking Aslinipun saking Kartosuro Sukoharjo Makmur. sakmenika Sampun pindah tumbas istana wonten ing Semarang kota. istana. Istana yo peneng. Omah ngono bae rasa dhuwur-dhuwur. Lah apik kok. Apik ya. Astanamu pendem apa piye? Astana ki ra Derek memuji katur sedaya masyarakat nggih. Kernen nggih. Nggih. Mugi-mugi kawilujengan pinanggih tak dongake mugi sedaya masyarakatipun Nggih. mugi gampang sandang pangan. Amin. Pinaringan urip mapan. Amin. Sedaya pinaringan gampang. Amin. Gampang urusane. Amin. Gampang rezekine. Amin. Nek nganti lara ya gampang tambone. Heeh, Pokoke- bentang mari. Nggih ndang mari. Nggih. Nek nganti lara ya gampang tambane murah ragate. Betul. Apa meneh iki pemerintah wis nganti BPJS wis meh dihapus wis bongko ki nek lara. Dadi hati-hati pokoke muga-muga sehat sedayanipun pokoke. Amin. Heeh. Nggih. Nadyanto iuran BPJS kuwi rajin ning sak bisa-bisa aja ngantek urusan karo rumah sakit. Nggih. Awake ben sehat. Kula- Kula melinge saka bapakku ngono, Mas. Ngoten. Bapakku Pak Ndion biyen meling karo aku. Ki wong urip sing penting siji aja urusan karo jeksa, loro aja urusan karo polisi, ping telu aja urusan karo rumah sakit. Lah, mula menika masyarakat adoh saking lelara, Nggih. adoh saking perkara, Betul. adoh saking rekoso. Betul. Masyarakat Kernen Bowan mugi antu obagya mulya. Amin. Tepuk tangan untuk Bowan sedayanipun. Amin. Ayo saiki ngaturke lelagon karo ngunggahke waranggana ya. Monggo nderek. Pak Dalang badhe nyuwun lagu ninggal katresnan dari Martin keluarga almarhum Bopo Sastro Miarso Banjarmasin. Weh, Kalimantan. Nggih. Salam kagem dulur-dulur warga Kernen mugi tansah sehat, sedaya lancar anggenipun pados rejeki. Amin. Bali menika Banjarmasin saged mirsani via Bagong Group Channel utawi Juve Multimedia. Oh, nggih. Matur nuwun saweranipun saking Bapak Martin 100.000 rupiah. Alhamdulillah. Diaturke ninggal katresnan ayo. Aku tak nyuwun mau jajare genduk umi ana Mbak Marta, tak suwun dimeneng Marta ayo. Bang bang wis rahina. Bang bang wis rahina. Srengenge muncul. Yen karo sinden liyane kuwi iso
nyepelekke gong nenek karo siji iki aja pati-pati kowe wani mergo iki waranggana bukan waranggana biasa kowe. Lah pripun ta? Belah wis tenan. Kuwi ketoke fisik wedok ning tenagane tenaga lanang. Tenan kuwi. Nek mung karo kowe wae alah kepet pisan modar kowe. Alah ya piye carane no. Lho kok piye carane? Kowe nyepelekke ta? Ngadeg kalah ya klekarke no. Lho kok langsung ngono to Mas lagi ketemu kok wis diklekarke iki. Wong iki nek diarani nggon pembelaan diri. Nek nggon ngono kae ngono kuwi ngadeg kalah model ngisor genti. Oh. Arah ngisor ra kenek ngadeg meneh tengah genti ngisor dhuwur lah piye carane kenek iso menang. Sok-sokan lho muni ngono karo bojomu kowe wedi no. Lah iya kabare sampean dengi di Smackdown. Ora bojoku kuwi nek nesu ora tau muni-muni. Lah piye? Meneng. Oh iya. Nek ngerti-ngerti nyulek ngono kuwi. Nyulek ngeprok. Iki panggungnya luar biasa lho Mas Bang. Nggih. Wah, hebat tenan iki nek nggur turane panggung nggur remi petang kalangane diamot. Pikiranmu arep judi wae. Teko judi to. Lho, kanggo yasinan berjanjen iki ya iso jangan. Lah kuwi nggo remi lho. Lah kuwi kula digo elek esik kok kula. Ya wis. Ngerti go apik ya oke. Omahmu ngendi, Nduk? Mboten kula beto. Masih anu tanah kelahiranmu. Mboten kula beto. Mboten kula beto. Oh ya wis, lah. Lah digowo to? Piye to oleh mutakon ki sing Saiki manggon ning ndi? Manggon ning ndi ngekor? Asalmu dari mana ngono? Asal usul. Asalku dari ibu. Lah dalah. Dari ibu? Iya. Ibu mbiyen sesar apa biasa ngene? Langsung brojol kok Mas ora dadak sesar. Kaya alamate mambulek. Lho alamat to Mas? Ya alamat. Deket mau ngono lho. Alamat. Ya, alamat asli atau palsu ayo. Dalah. Asli. Nggih, asli ini pun saking Trenggalek Jawa Timur, Mas. Palsu. Palsune mendino mbok gawane nanti-nanti ono kok dadak gaya lho. Rekae lho. Saya tak golek kos-kosan sing Iya. Ada. Saniki wonten Lalong Karanganyar, Mas. Waduk Lalong. Nggih. Sing di papan ora masalah. Asli saka Galek. Nggih. Ya Jawa Timur. Piye nyenengke ta? Nggih, apik iki. Apik kok kena nggih dolanan. Terus iki disawangi apik. Oh ya. Kasih ya, Mas. Ninggak katresnan. Yo. Nggih. Nek ora Bagong bawa ki urung lega. Nggih. Nek mung banyol ki akeh tunggalane bawa ki rak tiada duanya ngono lho. Pengen bawa napa? Wis terserah pripun kanca-kanca. Bagong Mantri bawa setuju nggih? Nggih. Oke, Bawa khususon warga masyarakat nggih. mriki. Terserah monggo. Buan, nggih. Yang penting diwenehi ayo kaya ngapa? Suaramu yo. Kitungane Gusti Maha Suci tumuju mreng manungsa sanyata. Suarane elok. Apine nek ora nyuwara ati. Iya, Yo aja. Lan prokatan sabang sane. Kenapa aku kok seneng ngejak Bagong Mantri mergo kuwi piyayine ning nggon agama kuwi wis peples ya, Nduk. Apa ya? Wingi wulan poso ki anggere wis jam 3, jam setengah 3 wis mlebu nyang masjid wis gugah-gugah wong sahur. Niku pas poso. Iya. Jenengan nggih pirsa. Iya ngerti. Badha lho. Apa? Tebiran iki Hamin 3 kula wis tebiran. Ora etuk Hamin 3 kok tebiran. Anu latihan. Oh, latihan. Ora nganti kleru. Senane ustate lho, Mas. Latihan tebiran ning omah dhewe. Oh iya. Iya terus ke. Kahanan mreh rayu demen tentrem praja puniki. Aku mau ya ora ngabari yen seragame kuning kok dheweke ya nganggo kuning ya. Ayo. Ah, kula tekok nganti 7 wong kok niku wong. Apa ya? Wida tak WA, Mas Anggit tak WA, Wida tak WA. Sinta ya tak anu Ora naik kok sik kowe Wida anu WA Wida piye? anu katoke apa Dik aku ngono. Kok katoke to, Mas? Kebayake apa? Kebayake apa katok?
kebayake apa, Dik? Terus Dereng ngentosi budalang ngono. Nggih. Ya wis anu jari isik aku ya ngono. Waduh. Termasuk kaya Pak polisi ngangkep arep lenggah lho pirang-pirang. Iya. Polisi iki ya lanang wedok iki nek bedane asine. Nek piyai seni ya gen gampang ya padha ngene iki. Oh. Ketok kompake. Nek bedane polisi lanang karo polisi wedok. Polisi lanang karo wedok niku gen kathok, Pak. Oh ngono. Nggih. Nek polisi lanang niku kathoke coklat. Iya. Nek polisi wedok mboten mesti, kadang kuning, biru, kembang-kembang, kadang pink, kadang-kadang ora mesti. Lah kowe iki daster apa piye kok ya kok kembang-kembang iki lho. Kathok. Kok kathok. Oh, ora tau dadi polisi. Ya ora dadi sinden kok saiki. Iki Karang Taruna. Nggih. Welok kaya bojoku. Lah, Bojoku saiki ya kudungan ngene iki. lah mbiyen. Biyen ora, saiki kudungan. Saploke kalunge bar tak dol wingi. Oh, lagi nutup. Terus hubungannya apa kudungan karo kalung didol? Jare isin. Oh, nek kudungan nek ranggo kalung rak patut ngono ta Mas? Ketok, dengaran kudungan, kalunge mbok dol kok. Ah, iya, kowe ngerti piyai-piyai ngene piyai putri cewek-ceweke piye? Pripun? Seneng ning wayang. Nggih. Kiwamu kuwi lho padha lenggah kabeh. Matur nuwun ta? Matur nuwun ya. Ngejo lagu apa iki? Apik-apik iki apa iki? Perawatane apa iki? Hati-hati lho, Mbak, hati-hati lek dicedhaki kuwi. Ndak melonyoh iki kok. Pemuda kene iki nek tak condro pit motor jenenge Supra. Heeh. Suka perawatan. Weh. Iya, Mas. Sak perawatan 500.000 lho Iya saiki. makane kuwi nek kaya Umi. Hah? Yamaha Apa kuwi? Apa? yang mau harap antri. Wow, ngono. Mau nanggap maksudnya. Yang badhe nanggap mamane. Ya. Kaya Wida. Piye piye piye. Wida kuwi Honda. Ya. Hobinya duda. Ngawur. Ngawur. Enggak jelas. Kamu wong hobi iki Iki duda apa maksudnya iki wong dijelaske? hobi. Hobi kekancan. Kekancan Oh. nyambut gawe. Kaget aku. Nek Mbak Sinta. Wah, Sinta bet larang kuwi. Apa? Nmax. Iya. Nmax, Kok nggih. iso? Nmax nek tumpaki mekeh-mekeh. Jadi Mergo kuwi joke ombo. obo. Iya. Helm loro mlebu kuwi. Tenan kok. Apa anumu ya? Bojo kuwi lak tuwa enek lho, ngene mulih kok pasar ngene iki. Nggih. Lah lek kaya Mbak Winanti. Heh? Mbak Winanti, sing tengah kuwi. Winanti. Heeh, apa? Kuwi Apa? mobil kuwi. Oh, mlebune mobil. Mobil. Mobil apa? Katana. Oh iya, Katana. maksudnya. Suzuki Katana. Weh. Heeh. Suka laki-laki yang berwajah tampan dan mempesona. Oh, asik. Rawani DR garap elek. Dintali mic raine remuk ya. Nganti mbok garap ki mikmu dipateni, Mas. Bojomu lah. Ya apik men kok ya. Rasa meri. Ayo terus ke. Ya terus ki, Mas. Lho lali. Kesuwene ndegel lali. Dagelane ra nek kurang sak ember ya ngono kuwi. Lalen. Kahanan pira kon? Kahanan mreh rangayu demen tentrem praja puniki praja gongkrenen mbuwan pambangunan maju kanthi dasar Pancasila lan Bhinneka Tunggal Ika mrabawani kuncara ing ana Kuwi mau anggitane sapa bawane kuwi mau? Panjenengan dhewe sing ngangge. Ah iya no. Elok mana, Mas? Ha iki lagi ngapake turut dalan ku mau. Nek ngono sampean klebu golongane empu. Oh. Empu. Empu wis dikubur iki, Mas saiki. Ya urung to, Dik. Lho kok sampean wis anu muncul nang iki piye? Empu ki mbiyen aku urung dikubur. Ayo ninggal katresnan. Iya. Jarekmu apik men. Nek grup iki, Mas.
Oh, ngene grup ta? Heeh. Ngene Pak Bagong ta? Nggih. Oh, alah, iki jenenge Sida Mulya. Iya. Iki kebayak Sida Mukti. Nduk. Wis ora usah nyekel-nyekel kok ya. Kok demok-demok tangane jenengan niku tak kethok engko. Iya, Nek iya. Pak TNI lho. Ya ya. Budel ndasmu. Alah, Mas konjak. Wis tak omongi to, aja wani-wani karo bocah kuwi. Oh, lek kok esuk menyo dipendem ya. Iki lambene kok sia-sia. Dile. Lho ya apa to? Kuwi ngerti dhewe to iki ora omongi to. Olahragane iki dheweke ning fitness lho, ngati-ati lho. Kuwi nek barbel angkatane paling ora ki 5 kilo 10 kilo per tangan. Dadi loro 20 kilo nek ngepruk sirahmu. Coba ngejem to. Oh, lho. Ngaji Mas. Ngerti ra? Mula gedhe men gandosmu. Apa gandengnya mbok kira wong lanang? Ya. Edan banget. Oh, gendeng. Ya disekeni yo. Ayo. Nena. Buka celuk Mbak Marta. Ayo. Iya, yuk. Nangis sajroning atiku sakwise sliramu ninggalku sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Ayo, saya bilang. Yuk. Campur sari. Ayo kicau mania. Hei, hei. Kicau mania. Nangis sajroning atiku sakwise sliramu Hei, ha. aku sliramu ora krasa Yen to. aku tak sumur Tak sini rapenak tak balik hei hei Terus
Wah, jaranan siluk. Ning ditutuke ya apik kok. Iya. Grincing grincing. Ya kor. Iki ngopo? Nek ora mudeng iki takono, wong ora do kok kemaki. Ora mudeng jogetane, ora mudeng garapane kok. Mulane anu ki sinau ki penting, nonton YouTube ki saiki ki penting. Ngawur wae. Lah senengane kok ora. Ngawur ngene karo klebon terus anggere ngerti yo ngene. Lah gelem mleboni kowe iki sudihe sapa? Ngerti ambune segah ya. Oka. Iki nek pundutan meneh ya. Nggih. Mau sing kedua gugur gunung kok tak aturke Gugur gunung. sabubare iki sik. Ya, heeh. Ana lelagon panyuwunan imbang ana katresnanku saking Imbang toko ana Fajar katresnanku. sembako dan sayur. Nggih, toko esuk sembako dan sayur. Toko apa? Esuk Kok esuk piye to? Fajar iki ora eneng kok sore. Oh iya ya. Fajar oh nggih nggih bener. Oh nggih. esuk. Toko Fajar sembako dan sayur ayo Nggih. diaturke. Ayolah. Sing ngeparang nyekar sapa? Pun monggo. Aku tak nyuwun suarane genduk Utsa tak dhisikke ya. Ndek. Monggo mentaraman Mas Anggit, Mbak Utsa diaturi jeneng. Yo. Naminipun genduk Utsa Damasuri nggih, Nduk. Nggih, leres. Pidalem saking pundi Cahayu? Saking Sukoharjo. Sukarjo Sukoharjo Makmur. Makmur. Tasih sekolah Tasih, Pak. wonten pundi? Dan Institut Seni Indonesia Surakarta. Isi Solo. Nggih. Dede. Mendhet jurusan apa, Nduk? Jurusan Seni Karawitan. Seni Karawitan. Ya, Wah, deh, deh, lho. deh. Iki pesindene nyatane ya ingkang jenengan asta menika ya sarjana kabeh mula ya Ya. ramah itu. Wah, Nggih, tur ya di bidangnya piyambak-piyambak utawa nggih, dhewe-dhewe. leres. Nggih. Dipurwakani bawa ya, Nduk, karo nderekake para tamu keparang kembul dahar nggih. Kaya apa suarane genduk Utsa Damasuri. Ya. Yuk. Cerotias woyo mulat sari kendanya Mas Bagong. Nduk. Nek sampean duwe
putra Jejaka ditepungke karo Mbak Utsa kuwi. Nggih. Lah napa Napa gadah, Pak? Ditakonono ndi anak ora wong kuwi. Lah kok ditepungke Utsa wong pake dhewe ora duwe kok anak. Biasa ta. Wong ini ra ngrumangsani kaya kowe kuwi mbok itu rumangsani wong nyelot umur ki mbok ya nganggo sadar ngono. Arep umure wong ijen ya glundang-glundung kok. Wong golek ra payu-payu kok kon ngenalke anake. Lah bojomu ning ndi? Pangestunipun sampun dipun gawa kanca, Mas. Oh, pun dangu. Sampun. Lah kok ora diluru? Alah ngluru jemene rekoso. Kok rekoso piye? Wong lanang pengin tuku dadi rampung. Aduh. Kaya tuku kelambi ya tepangsamu. Napa niku tuku dadi, Pak? Alah kowe ra suruh gatuk kuping, Nduk. Sing mau lho sing di anu ngendikake Mas Dalang mau lho. Napa enten tumbas dadi? Enek mburi RRI murah ngono mau jarene. Apa kae mung isu kok. Iya. Wah. Iki kaya Bintoro to iki. Lho. Lah kok kowe nang kene grupmu ora main ora? Lah Kuntoro apa Bintoro? Kok kowe rumangsa kok ya aku isih warisku dhewe kok. Oh, ten lha ndek iki ketemu ning Gunung Kidul kok kowe ning kene. Lah kok kono ora main? Lho nek pancen kene lagi prei nang ndi kok. Nggih. Ah, jan elok, Mas. Ha iya. Seneng aku ketemu pengrawit iki wis suwi banget ra ketemu. Ha iya. Ben bengi lab gur gareng terus. Aku ya manut penanggap kok cerewet kuwi. Lah nggih wong kula ya manut. Ha iya. Kula nggih manut sing nanggap. Iya. Mawon. Heeh, semangan padha larise kan. Nggih, amin. Jenengan nggih laris. Bakune kanca-kanca pinaringan sehat. Iya. Gladekan terus. Lah Utsa ki sesasi ra melu aku nek iki lho. Iya. Lah nek ndi kowe ra melu kene iki wong ume mangkat terus barang kok. Ada tanggung jawab. Apa sing perlu dirembuk apa tak ewangi mecake? Apa sekirane kurang apa? Waduh. Wis cukup. Oh iya. Gosek ta. Kowe iki ngopo rumahku kok Jare kon golek. golek piye? Pendekatan. Ora. Malah gila tak cedhaki. Nggih. Yuk. Sinden ki kok nek angger nganti ngantuk nih sing kebangetan sindene apa panganane coba. Sebabe Lah, lho nganti nggone ramot nggo panganan tok kena nganti ngantuk iki sing kebangetan ki sindene apa panganane angger nganti aku ki gumunku ngene lho Mas Bagong. Nggih. Sinden iki ya mung 5 lho. Lah nggih. Gedange ngantek 2 piring Mas aku ki. Rumangsane piyayi. Jan panitia ki jor-joran tenan matur nuwun tenan. Lah nggih piyayi kene iki nyawang sindene dibaratke beruk ngono ya. Kok beruk? Beruk kan tunggalane kethek nih lho, ngono. Depi gedang. Iya ta. Elok. Kayak digawani tromos dhewe yo. Lah nggih wis dewe kopi kayak teh lah kuwi wis. Sawang kok kono kaya bakul hik ngantian. Sawang kok kono kaya bakul hik ngantian. Rutu. Iya terus ke. Sindene kurang siji, Mas. Timbang kok dirasani wing iki lho. Ngerti wae ngenang ngene ora ndang direspon. Santai wae. Sepen. Iki sinden lagi masa pertumbuhan tadi. Kene nggon dagelan kok no kene. Ampun Mas, ampun dikeki Mas. Niku pun anu pun overweight pun keleman niku. Mas, komplitane kopi karo gedang. Kuculuk tenan ku tak pateni lho. Wong apa ki apa none kok. Lah ngono kuwi enek komplit lho karek njaluk sing ngene sinden kok data rame lho. Yo terus piye? Piye wong kono arti plastik ngono kok. Ngajar.
Sampun nggih. Yo saiki langgame anggitane Ki Sri Susilo Tengkleng nggih. Om Tengkleng nggih. Ayo diaturke lagune. Monggo imbang ana katresnanku. Dados citra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu kaget aku jebul Bagong ya iso nembang to. Iya. Nggih, wong kula nggih anu dijawil ucan. Oh ngoten. Duet om ya. Tujuane pas hafal lho, ora hafal dayak-dayak iku. Ngono ki ya kencanan sik. Oh ngoten nggih. Tujuane hafal aku. Kan cerdas Bagongnya. Ora cerdas, aku dadi camat ora Bagong. Sombong. Yuk. Mboten. Gerak seragenan ayo Dik iya digawe lugu gamelan Kat mau wirawiri wae. Ya, ben to. Wis kok senenge semangate kok. Mau ki ngopo? Kok ya serik to. Wong kirim lagu kok. Dicancang wae nek ngono. Tantangi rene pokon gelut apa piye? Aja nantang wong iki aku ora nggo paitan kok. Aduh. Pikiranmu terus bledu. Mboten Mas, kula judi pun kula ilangi. Oh iya, syukur. Remi ceki kiyo pun kula ilangi kabeh. Alhamdulillah. Kantun setunggal Mas. Apa? Ngeslot. Aja ya. Aja kuwi laranganing negara tenan. Wis tak eling ya ta. Mboten Mas. Pun dit timbang ngeslot nggih sobo karo Mas Tatok. Basah kering. Basah kering. Apa
itu? Utsa, ndak boleh ndak boleh denger itu. Oh, Itu tidak baik. Iya. Dan ora baiknya ten pundi coba? Nggak saja. Apa itu basah dan Kowe tak kering? omongi ya, bahasa kering ki iwak sing haram-haram kuwi lho tak omongi. Lah napa kok? Lho haram no. Lah masalahnya Rek wis ana peraturan to nek nggon agama kuwi ngomong aja mangan kewan utawa daging kewan sing ana siunge. Lho, kuwi carane sing tuku Mas. piye ta? Weteng medun ora mungkin eneng siunge. Terus naut aja gagas wong kuculuk ayo. Iya. Koceluk ya gen penting urip. Ayo, Mas. Urip piye urip nek kuculuk nggo apa? Ya ben penting urip. Urip ora ndek apa-apa ya ngopo? Ah, penting didit. Lho. Wis sik ta kok penting didit. Nggih no. Lah wong bodho nek didit ya kapusan. Lah ora masalah wong kapusan wong didit santai diabusi. Lho. Timbang diobong. Kok sombong men kowe? Nggih no. Wong iki pinter ki nomor 1. Alah penting didit nomor ping 1 apa? Wong pinter nomor 1 warung ya nggih minteri golek dit ya. Wis rasa anu wong ngayal kok tak urusi wis rampung iku. Ngayal wong didit kok ra ngayal. Terumpuling tenan sida muni ya. Heh, lah didit kok bojone lunga. Lho, ora masalah wong tak dol kok. Kan terus tuku wong didit kok. Yo. Mangkatnya. Matur nuwun Nduk Utsah iki wis diaturake ya Mas Bagong. Nggih, Mak. Iki tak